Mbak Prastiwi karo Compe. Ya. Ayo anak-anak TK. Ayo berdiri, tangan ke depan, ke samping, ke muka, dilipat. Oh, lagune SpongeBob. Ayo. Nah. Oh, yeah. Ayo sesama orang kerdil jangan saling menghina ya. Ya napa iki? Iso nganu Iya. Iso kompak ayo. Jangan hati-hati sama nyokap gue. Ini nyampe ini. Oh itu nyokapnya loh? Iya nyokap gue. Wow, kok kayak bebek kayak gitu. Iya. Piye kabare, Mak? Medun. Apik-apik no, piye? Medun. Medun ngendi? Medun kok ono. Tak kira medun panggung. Hah? Oh lah. Momone piye? Gusti Allah ngei ae dhewe kok dedek kok mung semene ya, Mak. Wis ora apa-apa disyukuri ora apa-apa. Heeh, sing nrimo. Nrimo. Ikhlas. Aku diniat terus nrimo. Iki anu abot. Apane? Mikir apa? Mbok dibecake. Iki abot ayo. Suara wis tuwa iki tipis suarane. Hah? Ya pek ya nduk. Sapa ta jenenge? Compe. Oh, Compe. Ora nganggo ka. Ora nganggo. Ora wong papek-papek. Gian. Ya, Compe kok. Panjure nyeluk Compe ya, Pak ya. Saidan ora. Ayo Liwong. Liwong. Apa iso, Mak? Nyanyi Liwong apa iso? Lho makmu ki. Wah, Liwong ki sembian sing gawe tenar lagu Liwong ki sapa? Penyanyi asline sapa? Sapa, Pak? Aku ora ngerti. Aku ki takon kowe aja. Sapa? Sadurunge kuwi Prastiwi wis njebloke dunia pendangdutan. Lah. Ora mantra-mantra ya, Pak. Kowe ngerti, mbokmu Prastiwi ki biyen nom-nomane pura wisata Jogja kan nek ora ana Prastiwi ora kebak penonton. Gembira loka ta? Lho kok gembira loka? Anggepe dheke munyok ya. Ya. Wis, Rom. Wis. Ya. Nendi? Ya ampun. Ya maju. Aja tiba lho yo. Ya maju. Aja ndak keglundung loro. Oh iya. Glundung ra iso. Kanca-kanca. Nendi? Ngebong. Iyalah maune yo piye? Piye to kok ket mau gemremeng ki niate ora kowe? Tandane to, makmu ki mbiyen laire ki ngiji-ngiji. Oh to, dadi ceprot ki sikil sik. Iyalah. Terus mboten bareng sawak to, Pak. Ora glundung ngono sirah sik. Bar kuwi glubak ngono weteng, kletik-kletik ngono tangan loro. Terus mbokne iki piye Lenata? Terus digathukke terus mung dadi semono kuwi. Iya ya. Ayo, dadi mangga. Joget ya. Iya no. Gak kayak ditotok-ditotok to iki. Ora usah gawe odo-odo kowe iki. Ora ngene nesi. Anyar anak antil pisan. Iki atos iki nek iki. Wong anyar arep gleleng kok. Gleleng iki. Ora apa-apa wong dedeke padha kok ya. Tuh, ya mangga.
Prastiwi Semaput sing tanggung jawab sapa? Umur 50 e dingonokke kuwi ora. Piye, kowe kalah karo mbokmu? Kalah aku, beh. Ndak umum tenan. Nek nggon polah menang aku. Ngomongi. Kowe aja wedi, kowe pancen sipate ngono kuwi. Iya, ning kuwi Nek sejujurnya anu Pak, saya to. oh apik ya dua liliput. Heeh, pokoke esuk dijenengi pen penonton streaming do ngerti ya kuwi Duoli. Nek nyuwun lagu Liwong sing nyanyi Duoli berarti Prastiwi Rocompe. Iya. Duoli. Line apa li? Oh iya, liliput. Masuk, Mbak. Kok ki nyanyi rame ngobo. Obo-obo. Bayar. Ya, lan nanti. Peh wong anyar Sabtu. Lah ngono ora iso dadak anu lho. Dadak teko-teko aku to. Ngono Diajar ta. Malah ini wong tuwa. Apa? Ora iso to. Lah ngono e kemayune Ram. Nyebut wis tuwa barang. Rasa tok kandhane kowe nengke wae nek takon apa nengke wae aja. Aku ndak roh. Oh. Dene wong edan. Iya. Sabtu. Kuwi sampean salah jane nek nyawer duit Mas. Kok Popok. Kok mung 50. Nggih, nuwun nggih. neh lho. Ya nek kene. Nek Jaluk. nek sik Mak. Ya, kene tak anteni. Ya. Awas nek ngapusi. Hati-hati lho, ya ngatos-atos lho Mas dikek-kek paringke tenan lho. Wingi dek emben 5 dina kepungkur teng Yojo arep ana wong nyawer Asdita dikletak karo Prastiwi. Sepriki dereng mari. Matane ilang siji. Mangga ya. Barongan ora galak, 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 barongan ora galak. Sik, kowe kok dadi gerongane barongan ora galak iki piye? Oh barongan ki medeni kok barongan ora galak. Ha ya ora galak, oh barongane mung bathuk tok. Ya aku tau padake barangan to, Pek. Alah ngene nesu Mak. Ngene nesu. Wis dijaluk urung yo? Urung Jaluk dilalui lho. Wah, gawat. Nek dielingke terus kowe iso ndeng. duit ya dilali-lali. Ya. Alhamdulillah ya Mak ya. Heeh, sampe tuku sotek ya Mak. Wis pokoke aku entuk sinden sing cangkeme rusak. Wis padha-padha cendheke.
Siji-sijine serang nganggut jare. Nganggo. Esok tane. Lah tak jak sesuk. Nah, aku ora oleh omong ya. Enggak, kowe ngawur nek omong. Kowe iki ora nganggo sensor barang. Ya mangga. Ya. Sabda pati. Matur sembah nuwun. Nuwun nggih, Pak. Sesuk melih. Lho. Sesuk melih piye? Dalange ora ta iki? Apa? Kowe ora? Nyawer nyo. Oh. Rene yo. Apa? Sawer rene. Kene wedi. Tak ngekeki muni-muni. Ayo nyedhak kene njaluk tas. Ayo kene. Ora, wis ngono wae. Ini diwaneni ya ora wani. Medeni barongan ora galak kae. Barongan ora galak medeni.